Pak. Ning sampean aja banjur nyepelekke karo Piyai Putri merendahkan wanita. Pancen diciptakan wanita itu adalah hal yang indah. Dandane wong wedok, macake wong wedok, kudungane wong wedok kuwi yang pertama tidak untuk siapa-siapa namun untuk suaminya yang tercinta. Sing ngomong sapa? Loh, takon ibu-ibu nggih napa mboten, Bu? Mboten, tetep mboten. Wong iki wilayahku kula ki apa? Iya. Wong bibu kene iki ayu ki mung nek arep jagong, arep pengajian. Nek nang omah ya dasteran suwek, koyokan teng pilingan ngoten niku. Tali kotange ketok cemite muntir. Apal kula patian. Wong padha bojo kula dhewe yo nglumbruk ngoten niku. Bojo sing pundi? Anu, anggap niki warga masyarakat Gemantar elok, Pak. Muga-muga pendak tahun mayangan terus nggih, Pak. Amin, amin ya rabbal alamin. alamin. Silaturahim warga masyarakat nggih, Pak Yoyo. Ngapunten nggih, sik bodho nih ngapunten. Mboten napa-napa, Pak, kula sugih pangapura, Pak. Mboten napa-napa. Bareng tak takoni bojo kok raine pucet Pokoke terus. Gemantar sehat sukses ya, Pak ya. Mboten jane lakone piye to jenengane kali garwane? Ah, mboten napa lakon napa-napa, Pak. Biasa-biasa. Lah iki ana penggembirane, Nduk. Sapa? Mas Gareng. Gareng Jajak dudu. Gareng Semarang dudu. Mas Gareng Bejen dudu. Mas Gareng Tralala ya. Wah iki areane pentas ketok ya kawasan kene iso menguasai daerah kene Dek. Mesti lucu, mesti engko ayo. Ayo. Warung pojok yo nggih ngurmati Mas Gareng Tralala. Iya yuk. Ter. Oh. Pur. Ngaturaken sugeng riyadi nyuwun pangapunten sedaya kalepatan Mas Gareng. Ijih sami-sami Pak Yoyo. Ugi ngaturaken sugeng Idul Fitri. Nggih. Sedaya lepat kula ingkang kula sengaja lan boten kula sengaja saestu tulus lahir batin kula nyuwun pangapunten nggih Pak Yoyo. Sami-sami mboten namung kula kalian panjenengan mugi-mugi sedaya ingkang kepareng rawuh lebur dosanipun ing wulan ingkang suci menika satemah sedaya pikantuk barokah saking Gusti Allah. Amin ya robbal alamin. Amin ya robbal alamin. Sesuai kalih temanipun dalu niki halal bihalal. Nggih. Warga masyarakat wonten ing pundi Pak? Lho, sampean wilayahe lak kene to mbiyen. Ndek mben pun dangu mboten mriki kok Pak. Oh, Gemantar. Nah, Gemantar Pak, Nggih. Gemantar mriki sedaya saged silaturahim Nggih. apura lan apuronan alal bihalal wonten ing dalu punika Pak Yoyo. Nggih, leres. Nggih. Lah, tembung minal aidin wal faizin niku sejatosipun donga Mas Gareng. Oh ngoten to Pak. Yang artinya adalah semoga kita kembali suci dan dalam keberuntungan. Jadi artinya kok mboten maaf lahir batin ini mboten. Oh ngoten nggih. Ngoten Semoga kita kembali suci dan dalam dan keberuntungan. dalam keberuntungan. Jadi saling mendoakan yang terbaik. Ngoten niku. Nggih, oh ngono iku dongane minal aidin wal faizin. Nggih. Menawi halal bihalal. Halal bihalal niku halal entuk, bihalal ya entuk tegese oleh karo oleh. Ah, niku lak sing praktis, Pak. Lah yen sampean piye? Oh, nek sing praktis moh mikir nggih ngoten niku, Pak. Gosek ta gosek. Aja kaya ngono. Lah, anake aku ora ngerti aku tak takon karo panjenengan. Halal bihalal. Nggih.
hanya ada di negara kita tercinta Indonesia. Mergo iki budaya ya. Budaya Pak Tradisi, niki, budaya lan tradisi. Lalu negara-negara lain berikut mencontoh acara ini utawa budaya ini. Saking apike budaya niki ditiru dening negara-negara sanes niku lho Pak. Upamane ngendi wae? Malaysia, Singapura lan sanes-sanese niki pun ngenten ke halal bihalal. Sampeyan kok ngerti? Lho tangga kula teng anu Malaysia kathah kok. Oh, salah satune Upin Ipin nika Pak. Iya. Biasanya dilakukan setelah sholat Idul Fitri. Leres. Nggih napa nggih? Nggih, Pak. Non? Harus dengan ikhlas lahir dan batin untuk memberikan maaf dan memaafkan. Terakhir, Lalu bersama-sama bertekad untuk bersatu kembali, tidak membuat ataupun mengulang kesalahan yang sama. Halal bihalal diselenggarakan oleh warga masyarakat Gemantar. Apakah terjemahan Gemantar? Waduh, Pak, ora siap nek iki kula, Pak. Lho sing miwiti jenengan kok mau ngoncaki tembung ngerti ya aku mau ora malah gawe jugangan dhewe ngeten iki. Lah iya, ning kudu tanggung jawab. Jenengan iki seniman sing cerdas, cepat, tepat, akurat. Gelem guyub, gelem rukun lan gelem bersatu, beda pendapat ora pegat, beda penemu ora padu, beda pilihan Gemantar ora bakal rusak sing bebrayan tepuk tangan. Tepuk tangan Gemantar. Wah, cerdas nadyan spontan jos kaya ngono kok. Nggih nggih kemringet Pak ngeten iki kok Pak. Iya. Manfaatkan momen yang baik setelah lebaran untuk saling maaf memaafkan malam hari ini. Hebat. Terakhir tartamtu wonten hiburanipun. Inggih menika Ki Dalang Kondang putra Ustad putra Dalang inggih menika Ki Cahya Kuntadi. Iya nggih. Selamat. Sik aja marem dhisik. Anane halal bihalal terjadi sponsornya adalah Ibu Supatmi. Supatmi sugih bondo niki ya sedulur ya kanca ya kadang lan mitra. Wah iya. Tak alon-alon tak hati-hati Pak mulih ben nggawa ndas Pak niki Pak. Iya. Pat lah dalah. Kudu iso. Iya nggih. Nggih. Lah nganti ra iso ora sangoni jenengan mengke. Wah, kula tenang dalu niki wong mriki wilayah kula wis omah kula mulih ra sangoni ora masalah. Ora disangoni ora apa-apa? Mumpun lunas kok, Pak. Kur garek nglakoni niku. Tanggung jawab kok. Padamu warga masyarakat ibu mengabdikan diri dan mendedikasikan diri. Sik ora pati penak to. Ora pati penak. Padamu iki piye to? Ora kae penak ya dipenakke. Kaya lagu, Pak. Ya padamu iki dadi ibu untuk masyarakat ngoten lho, Pak. Oh. Niku nek kula nek jenengan pate pripun, Pak? Pak, nggih. Pat kuwi bubar telu lagi papat ngono. Mbok sing sae, Pak. Niki garenge tralala lho, Pak. Oh iya. Nggih. Cobi jenengan pripun, Pat? Nggih. Aja padahal, ayo. Aja melu-melu buri lho, ayo. Pada hari ini ora oleh, ayo nggih. Pada umumnya wis enek sing muni mau pada umumnya, ayo. Ayo. Apa ora beneran. Lah dituntut cerdas kok. Iya ning ngangge mikir to, Pak. Pat niku PAD. Iki ora tak ngonokke iki ora cair iki. Oh, dadi per huruf. Nah, P. P apa? Petel, sambang, srawung, jagong kanggone masyarakat. A. Akhlaknya iso ditulodo kabeh warga masyarakate. D. Dadi pemimpin sing maju, dadi pemimpin sing iso mensejahterakan masyarakate. Ayo. Terakhir mi. Nonon. Migunani kanggo bebrayan agung warga masyarakat ana ing Gemantar mriki. Luar biasa, cerdas iki. Niki saestu Bapak Ibu ora setelan ora semayan niki wau. Spontan tenan. Ora gareng pilihan mokal saged ngeten iki. Pilihan terakhir di saat gareng liyane pun do main. Ya ora kok ya. Oh, gareng akeh kok Pak, pokoke kula nunut
gandul sarunge Pak Yoyo nderek urip Pak pokoke Pak pun saestu. Jenengan nun sewu jenengan langgih pun ran ing ngapuran to nggih. Sampun. Kalih bojo sampun. Sampun kalih bojo kula nangis misek-misek kula ya mung guyu mawon, Mas. Lho, sebabe? Alah kula hafal wong wedok ki njaluk ngapura ngantek nangis dlewerani lho, engko angger 5 menit ya kembali ke setelan awal meneh. Iku pun pasti. Iya, betul kaya padha to ya ana ya. Bu Kesi nggih ngoten. Sami. Oh, alah, yes niku jenenge ras terkuat di muka bumi nggih ngoten niku. Lah kula niki lho teng mriki dihormati, ndalang sewengi omong sewengi kuat. Ning anggeripun digetak bojo, goblok ndadak kula niku. Lah nggih to, Pak. Ngono kok sing Piyai Kakung direwangi nyambut gawe nggih to, Pak. Kala mangsa digetak-getak. Kaya kula niku. Ah, golek dhuwit direwangi corengan babar wirang nang nggone wong akeh ngeten niki. Bojo kula ning omah lho, Pak. Nyapa? Senam. Lho kuwi sehat lho kuwi. Numpak sepur kelinci. Tuku kerudung terus pendak dina jare arep golek pengajian. Iya. Lah kuwi lho tandha bedane Piyai Kakung karo Piyai Putri ning kuwi kodrat lho Mas Gareng. Piyai Putri iki enek apa sithik jagong kerudung anyar, kebaya anyar. Halal bihalal. Pengajian halal bihalal kerudung anyar. Nggih to jilbabe anyar, kebayake anyar. Wong lanang niku lho Pak, sarung ngantek ngepir. Wis petise ngantek kuluh jamur niku mawon ijik dienggo lho Pak. Lah nggih. Ngono kok ijik apa-apa kleru mangsaku wong lanang niku Pak. Ning sampean aja banjur nyepelekke karo Piyai Putri merendahkan wanita. Pancen diciptakan wanita itu adalah hal yang indah. Dandane wong wedok, macake wong wedok, kudungane wong wedok kuwi yang pertama tidak untuk siapa-siapa namun untuk suaminya yang tercinta. Sing ngomong sapa? Loh, takon ibu-ibu nggih napa mboten, Bu? Mboten, tetep mboten. Wong iki wilayahku kula ki apa? Iya. Wong ibu kene iki ayu ki mung nek arep jagong, arep pengajian. Nek neng omah ya dasteran suwek, koyokan teng pilingan ngoten niku. Tali kotange ketok cemite nang muntir. Apal kula pakian. Wong padha bojo kula dhewe ya nglumbruk ngoten niku. Bojo sing pundi? Anu, mangga niki warga masyarakat Gemantar elok, Pak. Muga-muga pendak taun wayangan terus nggih Pak. Amin, amin ya rabbal alamin. Kangge silaturahim warga masyarakat nggih Pak Yoyo. Ngapunten nggih sik bodho niki ngapunten. Mboten napa-napa Pak, kula sugih pangapura Pak, mboten napa-napa. Bareng tak takoni bojo kok raine pucet terus. Pokoke Gemantar sehat sukses ya Pak ya. Mboten jane lakone piye to jenengane kalih garwane? Ah mboten napa lakon napa-napa Pak. Biasa. Jenenge lakon urip biasa. Biasa nggih. Nggih. Disyukuri. Syukuri. Ning kula ningali teng napa niku teng WA jenengan pas story ngoten saiki kagungan joglo alhamdulillah. Pangestunipun Pak Ini ku wong ki nek ngloro ati dadekke semangat nyambut gawe, rezeki dikumpulke, apa sing kepinginan iso dadi cita-citane kabulke. Amin. Ngoten kula kepik wis kula ora ndek bojo ora masalah, gitu. Nggih. Nah, terus kula nglumpuk-lumpuk dhuwit kula mbangun joglo. Nggih napa sakniki? Nun? Nggih napa joglone? Nggih monggo tenguk-tenguk mawon Pak, wong mampu kok Pak. Waduh. Kula kok duwe joglo nggo latihan kerawitan, nggo sanggar niku mboten. Wah, iya. Kaya wong butuh dhuwit kula mboten Pak. Terus tinggo les, tinggo anu sekolah siswa mboten ngen kula mboten. Pendopo ngen kula nika saka gurune nika ukurane selawenan. Ngene jenengan ketoke luwih gedhe kan? Luwih gedhe Pak ngen kula niku. Pinten nika? Nika 55 setengah, ngangge setengah kok Pak ngen kula niku. Masalah niku jati ya. Jati ukiran men reng usuk diukir Pak. Masyaallah. Pangan rayap kok Pak. Ayo, malah niki Pak Lurah pikantuk salam niki Pak Marno saking Pak Haryanto Chandra Dewi. Lurah Jati nika nderek mangayu bagyos derek kula kepala desa Mas Sumarno sekeluarga. Mantu mugi-mugi pinaringan lancar guyub temanten samawa rahayu. Amin. Nggih. Pak Lurah Jati. Nggih. Ugi menika saking Harjo Spice Resto dan Cafe Catering Jalan Lawu endi Mas? Pandes. Papan, nggih, Pandes Papan Karanganyar ngersakake katresnan sejati kalian Kusumo Wijaya. Wah, nggih, niku nggih. Diaturke nggih? Nggih Pak Nggih, coba. Yo nong karo Mbak Birgita coba kaya apa jumeneng Cahayu. Ayo iki jan. Endi dhisik? Sing dhisik katresnan sejati apa di medley Pak.
Hah? Aja dhewe-dhewe. Oh, Nah, ya ya oke. Kang Sejati aja. Ya oke. Itu setuju ra? Ya setuju. Oh, ya. Yuk langsung mawon jumeneng yuk diaturake katresnan sejati. Oke, dados. Pak Waris Sugiono, saksi lover. Bu Sri, Pak Jono, surat. Awas Nong Wiryo. Mbak Bir kita diucapke selamat doa terbaik untuk Bu Patmi, Pak Lurah. Ayo coba. Doa terbaik untuk Ibu Supatmi dan Bapak Irfan nggih, Pak. Nggih. Semoga bahagia selalu, sehat panjang umur, semoga keluarganya ayem tentrem. Amin. Mbak Winong untuk Pak Lurah yang punya hajat mantu. Nggih, semoga besok acaranya berjalan lancar, tidak ada halangan. Semoga acaranya diberkati Tuhan, terus semoga
Bahagia selalu nanti mantannya Pak dan sakinah mawaddah warohmah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Pak Gareng karo ndongakne masyarakat. Oke, ayam-ayam tentrem, sehat selalu, lancar, sukses. Oh iya, awake sehat? Sehat. Ben sehat ngombe apa? Yo muringan. Ya pinarak matur nuwun nggih. Nggih. Sik sisan meneh iki ya. Kusuma Wijaya. Telu pisan Mbak Dian, Mbak Mira Kirana dan juga Mbak Triastuti. Tuti lek gelem kudungan kaya Bu Patmi lho jane. Patut wajah nggih. Tenan nggih. Estu nggih nggih. Ya jumeneng sik jumeneng ya nggih. Monggo kusuk kudungan anu anduk kae. Nggih nggih. Kudungan kembang melati. Nggih. Nggih. Ya. Kales tunggal melih. Napa? Mirip nganu ibuke Mas Danang Pak Mbak Tutik niku. Nek Sinten? jilbaban. Busur, Mbak. Apa yang ngono? Anu, nggih saestu niku mirip. Ayo, layak Mas Dalan njeluk Mbak Tuti kok Kanjeng Mama. Ibu. Mama. Ayo kaya Karno njeluk Kunti. Ning kali ganggo ayo. Ayo. Ibuke disembah bar kuwi terus dijongkrokne ning kali. Ayo. Ibu era dihargai. Ngaragahi. Apa nek regane? Ayo. Ayo nggih, yo Mbak Dian sik mengucapkan terima kasih no yo ngono kuwi. Nggih, sugeng dalu Bapak-bapak, Ibu-ibu. Mliginipun kangge Bu Patmi, Pak Irfan, Pak Lurah, Bu Lurah, Mas Mbak Manten, kula ngaturaken matur nuwun ingkang tanpa upami. Awit sampun nanggap Pak Cahya Kuntadi lan sak rombongan. Mugi-mugi diparingi sehat bagas waras, ayam tentrem, rezekine lumintu, diparingi rezeki tengah. Sebelah sekolah bisa. Kuatah berkah melimpah ruah seperti belewah yang ingin dibelah sama Pak Lurah. Iya. Bareng ngentekan kata-kata dhek gur guyu tok kaya aring lumer ayo. Mas Gareng yen kon milih iki, wong telu milih ndi sampean? Lho, ndak milih barang Bapak, Pak. Lah mau kan Coba sing tengah, Pak, ketok apik sing tengah, Pak. takoni yen ngono. Coba Mbak asmane sinten? Kula Mira. Mau Mirah, ya murah Pak. Mira, Mira. Pak. Oh Mirah, kok kontene sumber hayu. Oh iya. Nggih. Nggih, ucapannya kangge anu tuan rumah. Kula pengen pantun mawon. Oh boleh. Parian. Nggih. Budal sekolah numpak delman. Cakep. Ngoten, Mas. Mugi Bu Patmi ugi Pak Lurah tansah pinaringan pangayoman. Amin. Amin amin. Ayo Tik, arep apa? Puisi. Ayo Tik. Kudungan napa? Kanjeng Ibu. Ayo Kanjeng Ibu Bathari Durga ayo. Kula aturaken matur suwun kagem Pak Irfan kalian Bu Patmi nggih Bu nggih. Matur suwun saweranipun. Mugi-mugi panjenengan mengke rezekine tambah kathah barokah. Jing nanggap melih sindene nggih niki-niki mawon mangke sawerane ditambahi melih nggih Bu. Alah. Nggih niki masih membuka donasi Ayo. sinden. Ngendandakne mobil. Ayo. Sisan, kalau kehabisan uang bisa QRIS ngono. Iya. Kiurisi. Wah. Wah, ora ngerti. Mudeng-mudeng cah pinter. Hargai Kanjeng Ibu. Iya nggih Kanjeng Ibu, nggih Kartini nggih. Nggih. Ya Kusuma Wijaya ya diaturake. Karyane sapa Mbak Dian iki? Mbak anu karyanipun Mas Rendra. Rendra. Ingkang nyanyi istrinya Mbak Pawestri. Wah ya. Piye ta? Istrinya namanya Mbak Pawestri. Oh iya. Nggih. Wah jan. Mbok ya arka ya ayo. Jadian glumer. Ayo. Yo diaturake Kusuma Glumer yo. Kusuma Wijaya berpacu dalam melodio. Sukses berkah sejahtera warga masyarakat Lemantan. Sehat lan semi, bos pintu ing taman.
nuwun. Mas Gareng. Wau sampun pikantuk palilah saking Bu Hajah Supatmi. Mumpung anak kula ingkang mbarep kelas kali SMP menika nembe libur. Supados wonten regenerasi mangke nggih sabetanipun anak kula gelar pamayang. Ngaten nggih. Nggih. Mugi dipun priksani Bu Hajah lan kula warga. Nggih, mekaten nggih. Mugi-mugi tansah barokah. Amin. Bu Patmi menika cetha lamun ta ahli zanah sebabipun telung perkara kebahagiaan wis kecekel. Siji sregep ngibadah, angka loro sregep sedekah, angka telu nenggih nampa kodrat kanthi tabah. Insyaallah ahli swarga. Amin.